Sik, Pak. Nyun mangapura nek aku nyandhet lakune bapak. Mergo ngene. Sing jeneng wong dijak lunga kuwi mesti eneng tembunge. Ya kowe tak jak mrono, butuhe iki arep ana kaya ngene, terus kudu ngene, kudu karo kowe lan sak piturute. Yo melu aku mrono gelem apa ora. Paling ora kuwi tembunge mesti kaya ngono kuwi. Nadyan bapak ki wong tuwa, aku ki anak, ning bapak kudu ana tembunge. Yo Antasena tak jak rono yo. Iki eneng perkara kaya ngene, gelem apa ora? Nek aku gelem, aku tegese aku ikhlas lahir batin mergo nderek karo bapakne. Nek aku ora, ya aja dipeksa. Kuwi hukume ngono kuwi. Kok aku tok jambak, tok geret. Aku takon, "Nendi, Pak?" Cerewet. Melu. Sik iki pernatan wong tuwa sing piye? Antasena. Piye? Kowe ngaku dadi anakku apa ora? Lho, wong piyai semene iki ngerti kabeh nek Antasena iki putra dalem kasatyan Jodipati. Rasa guyu. Wah. Yen ngono kowe ngaku anakku. Anak ngaku anak. Kowe tak jak lunga rasa takon. Lah iki aku sing ora seneng nang kene iki. Lunga kok ora entuk takon. Ya nek tekan kono aku seneng. Nek ora, ayo. Engko sing begijikan meng kowe tok, ayo. Wah. Aku mengkon tenguk-tenguk. Diperjelas, dicethake. Dicethake. Jane arep nendi, arep ngopo. Nek wis cetha engko aku mung kari wangsulan, "Oke, Pak, aku sagu." "Ya, Pak, aku manut, aku nderek." "Nun sewu, Pak, aku ora iso nglakoni, aku moh mrono." Aku genah. Yo. Yen kowe njaluk keterangan. Kowe tak wenehi keterangan. Yo, ning sing cetha. Kowe arep tak jak ning Madukara. Wo tilik. Paman Janaka, ora wing tilik, iki ana rembug tuwa. Rembug tuwa iki piye? Sing ngono ki anggur tua. Ora ana rembug tuwa. Wah, ketak sirahmu. Guneman karo wong tuwa sapenake dhewe. Ah terus piye? Asana rembug tuwa antaraning aku karo Jlamprung. Jlamprung ngerti dhewe yen duwe anak ya kuwi Jenakawati. Heeh, adikku Jenakawati. Monggo saiki aku tak takon karo kowe. Heeh. Aku tak takon karo kowe. Kowe wangsulan. Anakku sing urung rabi sapa? Aku. Kowe arep rabi apa ora? Ya rabi no, wong urip kok ora entuk rabi. Ning rabi ki ora kudu dipeksa. Ora kudu dijiat, manut karo atine. Ngono. Sapa jodohku sesuk ya aja dijodokke, mergo jodoh ki sing jodokke dudu wong tuwa kaya sampeyan, ning sing gawe urip. Sing gawe urip jodohke. Ana tetembungan dipalang ana gunung, dipalang ana segara. Nek jodoh mesti ora kurang jalaran. Ning saben dina runtang-runtung, nek urung jodone ya ora jalaran le bakal pisah. Kuwi mergo gedene panguwasaning Gusti. Mula nek sampeyan jodoke karo aku, Antasena ki tak jodoke karo si Jenakawati, kowe mesti bahagia. Belum tentu. Urung karuan. Wah, bose kowe manut. Lah iki nang kene iki aku sing ora seneng ki sampean kaya ngono kuwi. Ngono. Saya tak takon. Jenakawati kaya adikku, kaya anake Paman Janaka. Kok ngandhau ketukulan rasa tresna iki rak ya lelek banget apa donya ki mung sak godhong kelor, apa jagat ki mung sak godhong kelor. Gusti ki nyipta menungsa wujude wadon ki pirang-pirang, Pak. Ana sing kriting, ana sing lurus, ana sing kuning, ana sing ireng. Kuwi kabeh ciptane sing gawe jagat. Lah kuwi iso bakal entuk jodoh dhewe-dhewe kuwi manut karo garis sing kuwasa. Ngono. Ha kok wong wedok pirang-pirang akeh banget kok. Aku mengkon milih karo adikku wedok ki rak ya ngisini-sini to. Antasena. Piye? Wah. Kaya aja sapenakmu dhewe. Wose kowe manut karo aku apa ora? Lah iki nang kene iku maksud dadine ora apik. Nek aku manut, kowe dadi anakku. Tetep anake Werkudara. Nek ora manut, minggat. Ora sah dadi anake Werkudara. Ayo dadi anake Obro. Malah pinter remi. Wah, caidan.
Manut apa lah? Manut apa lah? Yen ora manut aku rasa sudi ngaku anak karo kowe. Yen kowe ora manut kowe luwung-lunga saka Jodipati aja pisan-pisan kowe sowan ning ngarepe bapakmu. Kasatriyan karo Kasan Wiratamtama. Ngeling ana risang Wiratamtama. Oh. Wala iki kacu iki. Wah. Kacu jelas kacu, suluk kowe lali kok ora kacu. Piye? Ya, saiki ngene, mbane aku gawe lara atine bapak. Monggo bapak ki tumrap aku tangan tengene sing gawe urip. Wis aku manut. Tak lakonane, Pak, ben bapak lega. Sepira to gawe legane wong tuwa ki mingkari manut kok ora kandhani ngeyel. Mengkon dadi manten iku wegah. Kowe nek wis ngrasake dadi manten. Ah bapak hitungane kasar petungan nagalani kaya ngono kuwi wong dadi manten ki penak ditekani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo do nyumbang. Mangan enak, lungguh neng dampar. Disobya-sobya wong akeh. Penake nang kono kuwi hitunganmu mung tekan kaya ngono kuwi. Hitungane wong dadi manten ki rasa cerewet. Malah mejang. Wis ayo menyang. Sik, kari sithik, Pak. Wis ben. Hitungane wong dadi manten ki penake ki nek wis mlaku le omah-omah kuwi angele nang kono kuwi ora kok perkara sampean le ngendikake kaya ngono kuwi nak. Hitungane wong dadi manten kaya ngono kuwi aku nek janjane nek ora jenenge. Ya, ya.